Ada apa di Surabaya? Ketemu maning ambek aku Taufik CS. Bahas kuliner. Tapi kuliner iku beda rek. Iku khas Surabaya tetep. Rujak cingur, porsi ugal-ugalan, Wonokromo. Kepo nggak awakmu? Kepo nggak? Aku dewe kepo. Soalnya porsi rujak cingur itu pakai, tapi regoe merakyat, nggak larang, istilahnya standar lah. Tapi rasanya juga enak. Kepindro, ayo kemon. Biasanya anak ya, apa sing ngewang sampean Mbak? Nang pundi lho, Dik? Duwe anak cilik. Oh, duwe anak cilik. Oh, mantu. Ya pinter mantu kok ngewangi lanang bisa. Oh, iku anakku lah. Oh, nggih ta. Nek sing wedok iku mantu. Sing reweng sampean iki. Jam piro, Mak? Awal buka? Oh, jam 10 isuk sampai entek yo. Ya iku dibari. Oh, mari entek yo tak tukoni terakhir iki. Ambek kanca gebel iki. Sampeyan buka ke tahun piro, Mak iki, Mak? Enggak, aku pokoknya 28. Sak umure anakku rakyat. 28 tahun rek rujak cingur iki. Oh, matengan iki, Mak yo. Pokoke gak ono matenganku, gak ono buahane pokoke. Kalau campur pakai buah. Pakai buah. Campur. Kalau ini matang. Rujak cingur, Mak apa? Mak sapa? Maklas. Mak Lastri. Terus rujak cingur porsi ugal-ugalan Mak Lastri. Hai. Bu lon wakeh rek. Entek ta. Entekno ta iku. Mbo, entekno ae dhewe. Iya, apa dijintel. Nek dipangan kok. Dipangan kok catet lur Mak yo. Lah kantek tapi entek Mak. Nah, amit matur nuwun. Masih lombok. Lombok pedes. Porsi ini rek. Porsi ugal-ugalan iki. Wakeh. Rujak cingur Mak Sulastri, Lastri Mak yo. Porsi ugal-ugalan Pulau Wonokromo iki. Porsi ini rek, porsi ugal-ugalan. Regane terjangkau. Pedese campuran mang enak. Diulek. Nyampure diulek pedes ana loro lho. Dudu siji rek. Oh. Dari makmu cek lak dicampur awalnya itu gak enak, nyampur itu pas ngulek. Rasanya petis itu jos. Terus rek nunai sampai ketemu nang acara ada apa di Surabaya berikutnya.